Ini wis tuwa dhewe. Nggih, Bapak. Gantine wong tuaku kuwi adine bapakku. Aku terus nglairke jenenge Anto terus Susanto. Enak meneh Sinten? si Edi. Heeh. Berarti niki sekandung. Nah, iya kuwi Anto Susanto. Nah, mula ndek ben diarani dijenengke wong Jawa ki asma kinarya japa. Susanto Suki baik. Sandi kesane terus toi ditata. Jadi apike nek yang berkesan kudu ditata. Ngoten. Aku jane nek di syuting ini ki rada wedi aku. Lah niku. Ayo. Nggih, monggo Bapak. Niki spesial kagem aku nek karo DBS sih pol-pole ger lagu jadul. Napa biasane? Heh? Biasane napa? Jadul ya singkong keju, terus ban serep, tambal ban serep. Wani ora ya? Aku nek karo kowe jan don tenane wong hari. Aku dan sehari-harinya itu selalu iri pada tingkahmu. Apa-apa ndalangke manten iso, MC iso. Ndek ben kayaknya munggah brondol sawit ya iso. Nyopet ya iso. Pamintaku ima situasi atau tuntut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kinggang sarambut amung ngingati yen cedhak tansah mulat sita asitu pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas anetepi wajib situasi perayahan monggo Setya Tuhu kangge pengantin sakalih buat pengantin berdua. Nggih.
mempelai Lestanto. Lestario kampek kaken-kaken ini. Sampai maut memisahkan, Bopo. Nun? Sampai maut memisahkan. Iya, sampai maut memisahkan. Nggih, Iya. mengke nek namung sampai kakek nenek pegat mboten lucu. Oh, jadi ya kudu dari awal sekarang sampai Sampai besok akhir. anak cucu selalu setia. Betul, sampai Ah, iya. hanya maut yang memisahkan. Iya, aja Kowe rasa dadi maut. kowe? aja melu-melu Heeh, aja kaya seniman-seniman wong-wong iki. Aja kaya wong Ah, iki. Katanya tintanya satu. Ternyata. Ternyata unit sekolah satu. Unit Unit 12 loro satu. satu. Nah, terus Dusun unit 4 satu. satu. Nah, itu. Iya kah? Gayamu mbok Pepe. Ya. Mugianto Kak Siti. Slogane DVS, Bapak. Nun? Slogane DVS. Ngerti, aku Apa? anggere pesta mesti nanggap dhek kok. Wes. Sudah berapa kali pesta? 2 kali. Lah kok aku gak nyanyi? Heh? Kowe cek cilik. Aku cek singletan. Kowe cek ciletan. Aku cek rono rene cek. Heeh. Nganggo katok semene. Ayo slogane kan Slogane napa? DVS DPS selalu. NKR ki harga mati. DVS selalu di hati. Weh, Bapak Alah, ngertos apal, lho, apa? apal. Akeh kurang
akeh kurang sithik cukup. Nek aku ya rada bingung. Lah iya kudune kan kurang, akeh kurang kudune, sithik apa meneh? Kuwi nggambarake tergantung menungsane utawa personilnya. Yen kurang trimo kuwi pira-pira tetep kurang. Nggih. Arepane nek sethithik cukup kuwi sing penting kabeh kecukupan ora sah. Wong cilik ning gaya hidupe mewah ngerti-ngerti utange bank ora iso nyaur. Rungokno. Syukron. Rungu apa ora Pak Ustaz ngomong? Jamaah. Hoi, kata-katanya Gubernur Pak Deddy Mulyadi. Lah iya. Miskin nggak usah banyak gaya. Banyak gaya. Terus harus dipikirkan masa depan yang lebih Betul. cerah bagaimana. Tapi Bapak, Pripun? yen mboten utang kur gak duwe apa-apa. Iya toh, Pak? Iya. Ya ora utang BRI ora duwe Wah, apa-apa. nggonku kono entuke utang kur nganggoku lho. Lah kok kukur. Lah kuwi nek wis bar utang kuwi wayahe bayar yang nganggoku. Ya kukur akhirnya ora iso nyaur kukur. Utang kuwi dibayar. Terus Ojo Ojo dipikir. Nek dipikir ya gak lunas ya kok. saiki Bapak. akeh warung sing ditulisi. Napa? Enggak menerima hutang. Tapi enggak usah banyak kalau ditagih terlalu banyak alasan. Nah, kuwi banyak dramanya. ya rasa akeh nek. Ya iki. Nah, wis. Setitik meneh, Oke, Bapak. meneh. Mugi antuk berkahe